awakku saya nelongso kaya ini nasib dadi Joko tua Senin Kemis poso tansah tak lakoni bot abote pengen dak payu rapi apa pancen durung teko jodohku mamar beng pitu rondo prawan podo mlayu do gusti mirengno tangisku iki boten kiat urip ijen rino wengi Gusti welasono awak iki umur pun kata jodoh kula wonten pundi Duh Dewa loto metes nyendal jodoh Joko tua pengen enggal polokromo Bapak kula pengen momong anak Duh ibu wonten pundi calon mantu Caritane wong senang tunggal sak bali Mbewetane lungguh jejer sak bendinane Saya suwe sak pencecer nyekel tangane Banjur ngomong de aku tresno kowe Caritane wong seneng sak kancane dhewe Mbewetane guyon-guyon sak bendinane Saya suwe ketemu takon nomer HP-ne Banjur SMS dik sok kapan dolan karo kowe Kembang kenongo atiku digawe loro Kembange walo aku mbok tinggal selingkuh Kembang kecubung nomormu tak bel wis orang nyambung Kembange melati jebul nomormu wis ganti Mula wong tresno ora kena dinggo sembrono ora becik tumrape para wanita kembang rame iku paribasané tinimbang rame luwih becik tak tinggalke Lololo Caritane wong seneng tunggal sak balik
sak pendinane saya suwe sak pencencer ngelus rambute banjur ngomong dek aku tresno kowe caritane wong seneng kancane dewe sak bendinane saya suwe ketemu takon nomor HP-ne banjur telpon-telponan dek kapan dolan karo kowe kembang kenongo atiku digawe loro kembange krangkong aku kok mbok tinggal serong kembang kecupung nomormu tak pilpis ora nyambung kembange melati jebule nomormu wis ganti mula wong tresno ora kena tinggo sebrono ora becik tumrape para wanita kembang rawe iku paribasane tinimbang rame luwe becik tak tinggalke Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun dumateng para tamu, para undangan, Kakung Sumahwana Putri ingkang tansah kawula hormati. So dumateng sesepuh pinisepuh dusun Kidah mriki ingkang kula tresnani.
so dumateng para pepunden lidah Desa Gampeng Kecamatan Luyu mriki ingkang ngasta jejeke ngadil ingkang tansah kawula hormati inggih makaten kalau para bapak so para ibu para kadang waranggana anggenipun amur makani budayan pambukolangan peksa wirama nembe kemawon paripurna ing pangajap mugi handadosaken syukur naning penggalih panjenengan sami nuwun dumateng para lenggah kang setuhu bagya mulya saderengipun lan beso kita wiwiti ing dalu menika sumangga atur puja sapa disyukur ing acaripun Gusti ingkang Maha Agung inggih saking limituning berkah saha rahmat dipun Gusti kita sami saged ngempal manunggal hangrawuhi undanganipun Bapak Sugeng sekeluarga ingkang tansah manggih harjo kalis saking Edere Sambikala padere ing kalenggan menika panjenenganipun Bapak Sugeng ingkang Hamengku Kersa utawi kang kagungan hajat wadiring hajatipun Bapak Sugeng saha Ibu ing kalenggan menika mahargya anggenipun nikahaken putrinipun ingkang sesilih Diahayu binti Riana Wulandari ingkang pikantuk panjenenganipun Mas Bagus Pargi Gusti ingkang Maha Suci mugi tansah paring berkah dumateng dhawuhipun kemanten sekalian so doa pangestu panjenengan sami ingkang dipun suwun panjenenganipun Bapak Sugeng sekeluarga mugi tansah amari ngono doa dumateng dhawuhipun kemanten sekalian mugi tansah hantut runtut anggenipun kesang bebrayan kasdos dening mimi so mintuno wadilik ngepriki kula kajebah merang sampur utawi meranoto coro langan beso ing dalum niko kula kiten saking kula mboten wonten apa-apane bilih mboten panjenengan sembuyuk pramilo ngepriki kula sangat ngajeng-ngajeng saran-saran sopi tedah so dukungan saking panjenengan sami menggah saketipun pinangki swasana ingkang tentrem gayen guyub rukun jumbuh ingkang kita kersakaken. Wadining pargian ing dalu menika dipunregengaken kali seni kerawitan laras palupi saking Desa Gampeng dipun pangarsani Bapak Sarina CS. Wadining para waranggana mboten susah kula aturaken awit panjenengan sami sampun akrab sanget. Kalian dipun sempuyung, kalian diktal video syuting japa ingkang mijil saking ngerjoso nggih saking ngerjoso kula kinten nampung menika ingkang kula aturaken ngersa panjenengan sami sepindah malih bilih samangke wonten sulayaning ngatur kula saha wonten tumpang sanggen kula merang sampur saking kula pribadi nyuwun agung isih pangapunten ingkang saagengipun akhir salam wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh matur sembah nuwun.
maniman kunis mainyarin paguyuban jalmo nendro nuwun dumateng para sedherek lan bangsa ingkang tansah kinurmatan. Sumangga enggal kita wiwiti lan besok ing dalu menika. Dumawah perangan sampur ingkang kastunggal kula aturaken kemanten kakung. Sumangga Mas Bagus Paryadi sampur kula aturaken basa panjenengan. Nuwun. Nuwun.
Sutra kuning Terima kasih.
sosok dik petane nganjuk wis kandung cocok jebul ora nate kepethuk mengayu bagian pinaringan panjang
sutra kene dadi amba ser. Sing.
padha nyambut gawe. Jeng kawuri nimas jenggo saumpama ali-ali mripat kuningan tilali-lali ya saya kelingan pangbeku matur sembah nuwun dumateng kemanten kagung ingkang nembe kemawon paripurna anggenipun nampi sampur panghormatan. Epa dening salajengipun panjenenganipun Bapak Sugeng Radi Kedilaban kala wau nyuwun pangapunten dumateng para rawuh. Bapak Sugeng badhe nambahi asma sepuh penganten kagung kala rumiyin panjenenganipun Mas Paryadi dipun tambah asma sepuh Kromo Sentono. Dipun tambah asma sepuh Kromo Sentono. Matur sembah nuwun. Mas Wunan Pepeling Mas. Ngeli ngono, endunyo
sliramu ora getuk mung rekoso urip ana gunung bunga susah dilakoni yen rejeki ana sing maringi. Singkiran ya
dipateni wong manis ujung jari gapnya sampai